sak keluarga iku kompak. Aku ki sing duwe. Hai dulur, kawan, sugeng enjing, selamat pagi ya. Sik poso ta rek? Sik padha poso. Iki saiki Ramadan iki wis oleh hari ke 23. Mambengi malam 23, malam 23. Tak ceritani ya rek, tak ceritani sithik. Iki posisi pas santai libur. Nah, iki pekarangan yang buriku iki pekarangan lumayan nombo iki cah. Mana nombo rek? Ombone iki ono piro ya iki ya? Mungkin sekitar 12 atau 13 meter lah lebarnya. Nah, panjangnya iki sekitar 60 meter. Tadi itu ya, tak ganti kamera ke sana. Nah, iki mulai pucuk kono terus sampai kono. Nah, sampai kono iki dawa cah. Dawa kira. Nah. Iki dawa. Sepanjang kono iku sampai kono ki embong. Nah, anak sepeda motor liwat iku. Strategi sepanjang kira-kira 60 meter lah, 60 meter. Nah, ini termasuk anak tandurane Lombok, gedang-gedang iki kabeh. Iki tanah iki nganggur, guys. Tanah iki kosong dan nganggur suwe. Nganggure suwe tanah iki. Di dalam kondisi kengangguran, tanah nganggur iki waktu itu sempat tak golekno pembeli lah. Dan pembeli. Nah, kayak ini guys. Tandurannya gedang cantik iki. Nah, gedangnya cantik ya. Ketok ya. Tandurannya gedang. Tapi sing akeh tanduran suket iki. Tanduran suket, tanduri kembang-kembang pisang. Gedang, lombok. Nah, itu lombok nemburiku. Sempat tak golekno pembeli. Jenenge golek pembeli itu kan gak gampang ya. Yo kadang wong nyang siji loro kaya yo kaya arepe tuku tibake gak sida. Engko oleh informasi teko kanca oleh pembeli kaya wis takon macem-macem dudono sertifikate piye ngene ujung-ujunge gak sida. Nah kondisi golek pembeli itu yo gak gampang angel lah. Wong tanah itu juga ngolehna pembeli iki ya merupakan rezeki. Sing tuku tanah ya ngono, oleh tanah iki rezeki ya. Suatu ketika wis biyen ya. Biyen iku setelah pembeli, nek saiki awakmu tapi terus batal waktu itu ya. Nek saiki arep tuku apa golek pembeli neh ngono trauma. Trauma sing biyen cah. Traumane ngene. Biyen iku semangat sakmene dawane iki nek payu ndang kena tak nggo apa-apa lah. Arep dibangun itu kan juga butuh biaya banyak, modal untuk bangun tukang, biaya apa jenenge? Biaya bahan bangunan kan mahal. Yang bikin trauma dulu itu, enak saiki ya, trauma karena dulu pernah wes oleh pembeli, cocokan rego, pertemuan, orang-orang wis karek dilno karek transaksi tok pembayaran itu. Setelah itu beberapa lama ngono moro ngamuk-ngamuk, marah-marah, nesu-nesu ning aku. Kenapa marah-marah? Takoki, iki tanah kok didol ngene. Menurut tanah iki gak oleh. Nah, aku bingung, lah kenapa kok gak oleh didol wong tanah wis aku sing golek pembeli ya. Pembeli, aku ya angel golek pembeli. Wonge ngamuk-ngamuk, bahkan ngejak keluargane. Nemoni aku ngamuk-ngamuk. Aku bingung, kenapa sampean kok nesu-nesu, kok ngamuk-ngamuk.
Sampeyan iku nganggo karepe dhewe, tanah mbok tawak-tawakan mbok dol ngene. Lha apa? Sampeyan iki sapa aku ngono. Sampeyan iki sapa kok yahene ujug-ujug marane aku kayak ngamuk-ngamuk perkara tanah arepe tak dol, perkara tanah tak tawakno wong. Jarine ngene dengan kerasnya apa jenenge nadane rada keras ngene. Omongnya aku. Kan tak takoki ya, sampeyan iki sapa? Omahe endi? Kan aku ora kenal ya. Omahe endi kok moro nesu-nesu murne aku. Dengan banter sak keluarga iku kompak. Aku ki sing duwe, jarene ngono. Lah sampeyan iku sapa? Oh iya, aku gak melok duwe.